Padha ngulati rono kabeh. Arti yang ngono mau aku mulai ranyang. Halo. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Sampun saged konsentrasi napa dereng? Mpun pikantuk senek napa dereng? Aku rong etuk ah. Aku cek, kowe ya rong etuk ta le? Wis entek ah. Nggih. Nek pun pikantuk senek konsentrasi nggih. Ya para jamaah sedaya monggo ngatrang-ngatrahaken anggenipun kita syukur datang Gusti Allah. Ngoten nggih napa mboten? Anggenipun Gusti Allah paring nikmat dateng kita sedaya niku mboten nganggo mandeg tur ya ora nganggo hitungan. Gusti Allah niku paring nikmat marang awak dhewe niku ora mandeg tur ya ora nganggo ora diitung. Mur kala-kala awak dhewe iki lho sing malah ngitungi nikmate Gusti Allah. Nek ora wujude duit ora diitung, ora diitung nikmat niku kleru. Awak dhewe iki rapati ndedet ra masalah. Kula yakin sing rawuh niki rata-rata rapati. Heeh. Yakin. Betul. Niki dintene napa? Hari Sabtu malam Minggu. Wong malam Minggu pengajian, yakin ra ndedet. Iya no. Iya, nek ndedet lak sobone alun-alun kono. Neng mall. Mula rata-rata wong rapati ndedit ku sobone ronggon siji masjid loro pengajian. Betul. Jenengan nek pengajian kok ngomah nggawa dit 2000 dinggo infak wani mboten? Wani mboten? Wani nek jenengan teng mall nggawa dit 100.000, kuwi iso ngomong 100.000 ki etuk apa? Lah ngoten ta nggih? Lah iya. Ya turi kok ngayal lho. Dong ora. Mula awak dhewe iki rapati ndedet ra masalah. Urung duwe apa-apa. Ora apa-apa. Ala. Urung iso tuku apa-apa. Ora apa-apa. Ning alhamdulillah awak dhewe iki jek doyan apa-apa. Lho nggih napa mboten? Mangan sak mangane, betul? Lawuh sak lawuhe, nggih napa mboten? Paribasan sego anget. Disambelke korek, diplenyek-plenyek karo tahu tempe, nek waras rasane enak. Alhamdulillah. Ana wong duwe apa-apa iso tuku apa-apa. Ning nyatane wis ora doyan apa-apa. Mangan iki ra etuk, mangan iki mula saya niki seneke wutuh galo. Wonge manggone tengah ngisor lampu pas. Rudunge ijo. Halo? Halo? Masuk? Masuk? Cetrok? Mula ayo padha syukur marang Gusti Allah. Nikmate Gusti Allah tidak harus berupa uang. Awak dhewe rapati dedet ra masalah ning awake sehat, waras, betul. Ana wong duwite akeh, ngapunten ning rapati ora pati waras. Turune ra ning omah, ning rumah. Gini ya dong. Masuk? Cedra? Urusan sugih melarat itu lah urusannya hati. Gumantung piye awake dhewe nggone nampa peparinge Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sithik akeh ditampa, disyukuri alhamdulillah. Enak, hidup nyaman, hidup damai, hidup tentram. Nggih napa mboten? Anane wong ki uripe kemrungsu ki mergo apa? Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Ngopo kok awake dhewe iki anu? Heeh. Ngopo kok awake dhewe iki uripe kemrungsung? Ngopo? Heeh. Mergone iki awake dhewe iki mergone sok senengane mbijeni tangga. Wis sing manake urip kemrungsung. Nek ora percaya cobanen. Tanggane tuku kalung kene bingung. Tangga tuku gelang kene sing melang-melang. Gino mboten? Tangga tuku motor awake dhewe sakit hati. Alah paling kreditan. Halo.
Halo. Itulah yang bikin apa? Awake dhewe uripe kemrung karena sering melihat kenikmatan orang, karena sering melihat kebahagiaan orang, senengane bijeni tonggo. Itulah yang bikin hidup kita tuh enggak tentram. Mula nek kepengin uripe awake dhewe ayem, apa sing Allah paringaken dateng kita ditampa ikhlas qanaah, nrimo ing pandum, disyukuri lan dinikmati, ayem tentrem. Kalau kita sibuk menilai orang lain, kita sibuk melihat kebahagiaan orang lain, hati kita akan kemerungsung. Karena kita sibuk menilai orang lain, karena kita sibuk melihat orang lain, kita lupa dengan apa yang Allah sudah berikan kepada kita. Betul? Betul? Kita paham ora iki? Halo. Halo. Tak tinggal mulai lho. Dong nggih. Wis pokoke disyukuri, alhamdulillah, ora ndi gelang ra apa-apa, ora ndi kalung ra apa-apa. Betul? Betul? Halo. Ora duwe gelang ora, ora ndek kalung ora, belum duwe mobil ora. Mas, hati-hati mas. Susune jiglok mas. Nggih. Was. Aku kok malah melu tratapan to, Ki. Nggih. So mas, aku tak minggir sih mas. Nggih. Mriki modele susu nek mriki dawu-dawu ngeten nggih. Nggih. Nek Solo kono modele blenek-blenek kok. Nek mriki dawu-dawu ngeten nggih. Oh. Yes. Pas. Tes. Tes 1. Tes. Terima kasih. Wis engko tak lapane dhewe, Mas. Oke, lanjut. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Ora duwe gelang, ora apa-apa. Dijawab nggih? Ayo Bu, jawab sing banter mumpung bojomu ana. Ngoten nggih? Tes. Malah pedot-pedot, Mas. Oke. Tes. Dijawab nggih Bu nggih? Sing banter mumpung bojomu ana. Nek wong lanang sing maras kudune krasa. Ngoten nggih? Kula niki asline nembungke jenengan. Nggih. Engko nek kula muni ora duwe gelang sing banter, bojomu gen krasa. Oke? Siap? Ora duwe gelang, ora duwe kalung, durung duwe mobil, sing penting iman tenancep ing dodo. Masuk? Ranti gelang ra masalah, wong kae nyatane gede, yo mur imitasi. Kira mboten? Mur wesi ditekuk-tekuk terus disemprot, disepuhke. Gen ketok kuning. Nek jenengan kan karet, tapi kan asli. Kira mboten? Lho gelang ki nek karet ku malah awet. Sumuk kena nggo kuciran, nggih napa mboten? Nek nesu karo bojo kan kena nggo. Papi sini papi. Papi sini, ayo neng pinggir kali ngopo mami tak jedet raimu. Halo. Wis pokoke bersyukur ngeten nggih Bu nggih. Siap? Siap menerima apa adanya? Siap nrimo ing pandum? Siap qanaah? Bapak-bapak nggih ngoten siap? Elek-elek bojone dhewe rasa ngrusuhi bojone. Mriki pripun nggih enten modal sok rusuh-rusuhan bojo ngoten nggih enten. Oh iya wonge nang isor wit ngerti aku.
Kupluke ireng pokoke. Halo. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusui wong sing legane pirang. Oh, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Dong ora. Senengane kok nonton nih rumput tetangga. Gini mboten? Ngapa kok rumput tetangga itu biasanya lebih hijau? Kenapa? Ya karena sana perawatan ora kaya bojomu ora. Daster semploke sik jinggo wae ra. Nyawang rai kebak koyo. Geger masonan. Dodo minyak kampak. Weteng minyak kayu putih. Garek ngisor di mana-mana dibuka biak pesing lah jan. Wong wedok trondolo banget kuwi. Wonge manggone mburi pokoke. Wonge nang petengan pokoke. Ya, sekian aja mbok ulatke, Gen. Halo. Masuk? Masuk nggih, syukur kepada sapa gelem syukur nikmate ditambah karo Gusti. Sapa ingkar marang nikmate Gusti Allah, adzabe Gusti Allah banget rasane. Maka yang pertama saya mengajak pada jamaah sekalian, termasuk saya pribadi, ayo banyak bersyukur kepada Allah. Siap? Siap? Yang kedua, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang senantiasa kita ikuti jejak langkahnya. Bapak Ibu semoga yang hadir di majelis ini mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngapuntenipun kawula kapiji saking panitia Bapak Ibu dalu punika kapulih matur ingkang wonten magepokanipun kalian acara napa niki? Sudah. Tibake ana fotoku ta. Fotoku gede banget iki. Nek jenengan mirsani asline karo fotone apik ndi? Fotone nggih. Ayo ora sengak ngene iki. Ayo sing waras sok bagian kene tok. Ini iki blas ra ono sing waras. Lah mbok nek mau nek apik fotone mbok sing asli rasa dundang rene. Lah wis kono nonton fotone wong jarene apik fotone kok. Apa ngono kuwi nek dirasake ora ning ati kloro-loro. Diaturi kok. Halo. Nggih, matur nuwun gede nggih. Lah telah memberi penilaian kepada saya. Kula teko makbrenge ra digagas apik ambang apine. Wis kuat iku wis mak jeleb ngono tenan. Asem ra digagas iki. Ngono kuwi ya jek ana sing muni kok mubalek ireng mentoh ngono kuwi. Diaturi kok. Ireng ya ireng. Tapi kan ada manisnya. Masuk. Nah, kowe ora ngerti rasane. Hai. Ini tentang wisuda TPQ Nurul Hikmah yang ke 23 berarti wis jos iki. Dan haflah awalusanah ponpes Luhur Nurul Quran, menjaga peradaban Qurani. Pun saged maca ta nggih? Pun paham nggih? Nggih, sampun cekap semanten nanggen kula matur. Wis do paham nu. Halo. Pengen duweni anak sing soleh solihah? Pengen apa mboten? Masukkan ke TPQ Nurul Hikmah, selesai. Nak jenengan kepengen duweni putra putri sing soleh solihah, masukkan ke TPQ Nurul Hikmah. Tepuk tangan buat TPQ Nurul. Wis rasa ado-ado, lebokke mawon teng mriki, urusan selesai. Anak yakin soleh solihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sebab apa nek putra-putri ini jenengan dimasukkan ke TPQ sini, teng pondok pesantren mriki, satu pasti dia jadi salat. Leres. Leres. Bapak salat, ibune putrane wong sak omah. Alhamdulillah. Pak era salat. Mboke ora salat. Anake ora salat. Ning iki wonge mangkat. Wonge ning cerak wit gedang kok. Lho wonge ngulatke aku terus kok.
Ora sadulatke. Halo. Kene ya wit gedang, kono ya wit gedang. Berarti kabeh berarti. Halo. Yang pertama salat, ajari anakmu salat ning TPQ mriki ning pondok mriki kira-kira diajari salat mboten? Yo, salat 5 waktu. Tak lupa tugasku setiap kok ra nyaut nggih. Ayo bareng-bareng nggih. Nyaut, tak lupa tugasku setiap sembahyang wajibku yang 5. Pinternya TPQ mana ini? Oh ya Allah, Nurul. Bola tuwek-tuwek. Sembahyang wajibku yang 5. Subuh, zuhur, asar, maghrib dan tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Niku lagu kanggo cah cilik, kanggo cah TPQ, ngeten nggih. Taman kanak-kanak, sakniki lagu Taman Kawak. Oke? Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, ngisa ketiduran, rasa sholat. Yes. Loh nyun ngapunten Bapak Ibu, anak zaman sekarang. Halo? Kita sebagai orang tua itu menjadi superhero bagi anak-anak kita. Teladan bagi anak-anak kita. Neng TPQ wis diajari tata caranya sholat mulai dari niat sampai salam. Tapi nak neng omah. Orang mbok. Masuk nggih karo kula nggih? Neng madrasah, neng TPQ wis dicontohi ustad-ustadae, kiyaine tata cara sholat dengan baik, tapi nek neng omah wong tua orang kei teladan yang baik, nggih sami mawon. Masuk. Mula carane piye? Wong tua sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu menjadi teladan bagi anak-anaknya. Anak bocah zaman sakniki rasa ndadak kokean CO2T. Oh dosa kowe. Halo. Rasa ndadak kokean ngene, ning wong tua menjadi teladan bagi anaknya. Krungu dan wong tua nyontoki. Rasa kokean ngene, ayo wis adan ning masjid ora, salat ora. Lah bapak, kowe cah cilik medeng apa tak tekak lho engko. Wong tua trondolo ngono kuwi. Masuk. Cetha. Ayo. Anak-anak diajak ke madrasah, ke pondok, ke masjid untuk sholat delek titik paling datang para takmir, para imam. Ngapunten, nek lari-lari ngeten iki teng masjid rada rame ampun didukani. Masuk. Ana bocah-bocah ning masjid kok rada rame, ampun didukani, jangan dimarahi. Bocah kok rame ning masjid wong jenenge bocah. Masuk. Lah nek tuwekan ngene iki ning masjid doudur masalah infak. Doudur masalah. Wong ngulatke aku terus kok. Masuk. Doudur masalah iki. Wah kuwi kedaken ndase. Nek anak-anak ampun. Ayo do meneng ora? Do meneng ora? Iso meneng ora? Tak dugang lho engko. Masuk karo kula. Cetha. Podo-podo sing ngejak anteng sini anak soleh. Anak soleh itu kalau sholat mesti anteng. Sholatnya jejer Pak D ya. Oke yuk. Tuh lihat Pak D kalau sholat anteng loh. Podo-podo sing ngejak anteng. Masuk. Cetha. Kalau saya begini Pak. Halo Ibu.
sak rame-ramene bocah ki angger jek gelem sapa TPQ, gelem sapa pondok, gelem sapa masjid insyaallah jek iso didandani. Yakin. Ning nek sak anteng-antenge bocah, anteng ra kakean swara, ning bendina mur dolanan HP lan PS-an, kuwi sing tuwa ngelundase. Dong ora? Dong ora? Kula nek bocah-bocah rada rame sithik ampun dimarahi, ampun ditukani, berikanlah teladan yang baik bagi mereka. Karena apa Bapak? Karena apa Ibu? Sepeninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah beliau wafat, para sahabat Rasulullah pada khawatir kelak jika di akhir zaman ana masjid ning wis ora ana suarane bocah, banyak masjid, banyak musola, banyak langgar, bangunannya megah, menarane nganti sundul langit, gede, jembar, tapi gak ana suarane bocah, yakin bahwa itu generasinya sudah habis. Mergo apa? Masjid ora ana bocah. Kok do meneng kabeh ngopo? Dong ora? Cedhak mboten? Mula anu. Ya maksudku ngene lho Mas. Pokoke iki bocah iki gen nang masjid seneng iki piye ngono lho. Syukur ana program Pak Takmir. Pokoke bocah nang masjid langsung 10.000 ngono. Yakin cah cilik-cilik do sapa masjid. Ngono ora masalah. Ngono, ora rasa anu. Lah wong piye kadang-kadang iki ana anu ya. Lah wonge ngulati aku terus. Kadang-kadang pengurus masjid ini ngapunten bangga nek masjide infake akeh ning jamaahe sithik. Ngapunten Pak, jangan sekedar kau bangga kalau masjidmu infaknya banyak. Nenggon tulisannya nganti 150 juta. Neng ra tau metu dite. Mesake sing do infak, mesake sing do sedekah, mereka ndak dapat pahala karena apa? Uangnya mandek. Masuk. Dong apa ora? Aku emosi iki aku. Mula ketimbang mandek dite nggo sedekah bocah-bocah kuwi gendho seneng nang masjid, dienggo sedekah, dienggo apa kuwi? Oh ya, nggo TPQ ben makmur piye ngono los. Ketoke do rapati mathuk kok. Angel kok wong kene iki angel kok, Mas. Ngangger masalah duit awel kok, Mas. Ngerti no aku. Nggih. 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 Sumuk tenan kok. Sumuk tenan kok. Nggih. Wis rasa Mas bacot gembrobyos kok. Nggih, wong gembrobyos sih anu nek nandake wong kringete sehat kok, Mas. Waras kok, Mas. Lah ya penak tenan to. Nggih, kula nek kepenakan ngene iki suwe-suwe iso turu dhewe lho. Halo. Salat nggih Bu nggih? Siap? Tes. Siap? Repote dadi petani, salate terkadang. Ayo sing waras jawab. Sing ra waras meneng wae. Waras kabeh to niki? Ayo le dituthuk iki. Iki nyambut gawe. Ngono. Iki nyambut gawe le tenanan iki. Iki bayarane iki larang kono. Halo. Aku tak siiran sik karo jamaah. Engko nek aku muni aja mbok tuthuk. Ana mubalek muni kok dituthuk. Nggih, engko nek pas selawatan bagianmu, oke? Ayo waras kabeh to iki? Ayo disaut nggih. Sing los nggih. Repote dadi petani, salate terkadang. Apa maneh pinuju tandur salate Salawat Mas, salatullah salam. Tangannya diangkat. Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
iki. Anu tanggapannya piro ta? Murah. Tenan lho nek ora tak jak terus lho iki. Mumpung iki aku lagi kondang-kondange le. Siap toh? Anu jenenge apa le? Oke ya, engko anu le njaluk kontake iki le. Oh, lak 200 gelem toh? Ngene lho le, nek carane pituture wong tuwa kae golek jeneng sik aja ujug-ujug golek jenang. Masuk. Golek jeneng sik. Engko nek jenengmu kondang wis jenange mara dhewe. Contone wo jaman kula riyen merintis ngerino dhewe nek galingan kula lara-lara tenan. Aku tenan lho, aku nek tenan galingan. Panitia pengajian kaya arep tak tekak-tekak kae lho. Lah ngisi pengajian nganti pecicilan niki. Mulai gur polsek lho. Polseket. Lah iya polseket lho le. Tapi saiki ya wis lumayan. Wis kondang kok. Oke, lanjut. Iki mengke tekan jam pinten? Jam 12 nggih? Waduh, ora modar tenan iki. Nggih, mriki nggih enten nganti tekan jam 12 balik nggih enten sing kuat. Waduh, kudu ngimbangi iki. Duh, berat iki. Ngerti ora tak nyangi iki. Berat iki. Ya ngapunten, Dik, wong kula niku balik gampang kok. Kula niku dijak jam 12 oke, tekan subuh yo siap. Arek nari panitiane wani ora kok. Kok tiwas tak tekake tekan jam 12 tibake danane mepet. Aduh. Niki pokoke pengajiane santai nggih Bu nggih. Ingkang kula aturaken saged pun tampi cetha jelas. Nggih, oke. Repote wong garap. Ayo sing kompak. Repote wong garap. Salate sak wayah. Apa maneh pinuju panen. Salate wis ora. Sholawat. Tangannya diangkat. Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jiwas tenan iki. Selawatan kaya koplonan lho. Ya lagi ning kene iki engko aku ndarake ndadi kok dilengke lho, Le. Wah, ben kula pun nate ndadi ngene iki tekan subuh ora mari kok, Le. Nah, akhirnya ditinggal mulai jamaah kok. Weh. Dosa kowe. Wong kandhane ku aku nek ngono kuwi ndadi. Malah dinoleng. Ngapunten nggih nggih. Repote dadi pedagang salate digawe. Apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune. Sholawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Paham nggih? Repote kaya ngopo aja nganti ninggalno salat nggih napa mboten? Masuk napa mboten? Lah kok nganti awak dhewe kula jenengan ki wani-wani ninggalne salat. Itu ijol donya apa jelirane? Nggih? Masuk. Sampai kita ini awak dhewe nganti wani-wani ninggalno salat, donya apa sing bakal dituki?
Masuk. Maka ingat teman-teman, jangan pernah sekalipun kau tinggalkan yang namanya sholat. Titik. Oke? Oke? Nek kepengen rumah tanggamu, nek kepengen hidupmu bahagia, nek kepengen anakmu soleh lan solikah, jangan pernah kau tinggalkan yang namanya sholat. Titik. Metu saka omah, esok mulai sore direwangi nyambut, montang, mobat, wira, nibo, rino, esok, awan, ngiwo, maju, munggah, ngalor, ngetan, wes. Awak dhewe metu saka omah nyon ngapunten Bapak Ibu. Jaremu goleki rezekine Gusti Allah, tapi tatkala Gusti Allah zat sing duweni rezeki nyeluki awak dhewe iki lho ora gelem mara. Ula ya kranjingan to kuwi. Gen sing krasa wis gen. Nek ra krasa ya bangetan berarti. Ngono. Wis gen wonge awet mau ndingkluk terus gen. Halo. Metu nyambut gawe golek rezekine Gusti. Giliran Gusti Allah sing duweni rezeki celuk-celuk kok ora mara ki lak ya kene geseh ta. Nggih napa mboten? Masuk akal mboten? Jenengan kula nyambut gawe jaremu goleki rezekine Gusti Allah. Yang punya rezeki itu siapa? Allah. Maka tatkala Allah memanggil kita dengan suara kasih sayangnya, dengan panggilan kasih sayangnya, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, wahai hamba-hambaku yang aku cintai, wahai hamba-hambaku yang mencintai aku, kemarilah menuju pangkuan Rahman Rahimku. Wedo rene yo, do ngumpul rene, glo rezekimu wis tak pondo-pondo ning kene, garek jikuan. Nanti menggah-menggah ya gur plola-plolo ngene iki tok. Angel tenan aku. Tak rewangi menggah-menggah kaya arep mudar-mudar wae. Gur ngenang ngene iki do paham apa ora? Lah. Masuk nggih karo kula nggih Bu nggih? Ayo. Mumpung Gusti Allah nimbali awak diki nyawa sak awake. Masuk. Awak dhewe diceluk Gusti Allah ki awak sak nyawane, nyawa sak awake. Engko nek nganti Gusti Allah nyeluk awak dhewe nyawa sak. Kuwi ora gelem mara, engko Gusti Allah celuk-celuk awake dhewe gur nyawane tok. Halo. Halo. Apa ya? Ngene lho. Ada dua manusia yang paling dibenci oleh Allah Ta'ala. Ada dua. Satu. Ono wong blasak jejublek ratau masjid. Ratau gelem nang masjid. Masjid pisan ki digawa kanggo bandosa. Kuwi Gusti Allah paling jengkel ngenget ning menungso sing model ngono kuwi. Diadani. Jarene adan ra mudeng. Para wali songo niku pinter Pak nggone ngracik gendingan. Oh wong Jawa awal-awal Islam datang ke tanah Jawa diadani ra mudeng. Nganggo kentongan. Tong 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 masjide jek kotong mlebu jek sedeng kotong sedeng lak ngoten to nggih. Masuk mboten? Diadani ora paham. Akhirnya apa? Bar adzan dieneke pujian. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane. Ora nyaut to, Mas. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja dituruti. Kok nate pirsa setan dereng?
dereng kok ngulatke kula jenengan. Ya ngomong dereng iki kaya ngulatke mercon mau lho kok dereng ngono karo genahke ngene iki lho. Secara tidak langsung kan jenengan ngarani mubaleke kaya terima kasih. Lho kowe. Kowe dosa kowe. Iki wis secara tidak langsung ngarani mubaleke kaya. Lho lak tenan to? Ayo liyane tokno le. Halo. Mbak. Halo. Masuk nggih karo kula nggih. Pun nate pirsa setan dereng nate. Nggih. Niki desane napa, Mas? Banyu Urip. Apa bedane wong Banyu Urip karo setan? Ayo bedhek-bedhekan. Ayo. Nek wong Banyu Urip ketara setane, nek wong ora Banyu Urip ora ketara. Berarti aku. Oh, dosa kowe. Bedane teng mriki, Pak De, nyuwun ngapunten kula casi pirsa nggih. Setan kuwi nek krungu adzan mesti mlayu. Allahu akbar, Allahu akbar. Lah setan nek krungu langsung mlayu. Setan mlayu. Nggih. Nggih. Nggih terus setane kaget. Setane terus kaget. Halo. Setan niku nek krungu adzan lunga. Nek wong Banyu Urip kan ora. Wong Banyu Urip ki angger krungu adzan langsung ngadeg maknyat. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyat, madeg. Langsung mlayu ngetutke setane mau. Kan bolone. Halo. Bisa diterima maksud saya? Salat. Jadi wong sing paling dijengkeli Gusti Allah ki sak jumlek ra tau ning masjid, mangkat pisan ditumpakke bandosa ning masjid diring kanca. Apa ya dadak ngono kuwi mati sik. Ditumpakke kereta Jawa roda papat rupa manungsa jujukane ana jeron tan ayo dijawab to ah jujukane ana jeron guwa tanpa bantal ditutupi anjang-anjang diuruk disiram kembang yen salate mertanda yen imane kurang yen salate mertanda yen ya Mas dados selawat Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Dadi wong sing paling jengkelke menunggu Gusti Allah siji wong sing ra tau blas ra tau ning masjid moro-moro gelem ning masjid ditumpakne bandosa. Bisa diterima? Sing nomor loro. Niki terutama perempuan dirungokke wong wedok-wedok. Oke. Iki nek gak bolo tak kandhani, nggih. Apa? Urip jaman urip blek ra tau nutup aurat. Nggih. Diegleh-eglehke. Naudzubillah min. Terutama monggo ibu-ibu, bapak-bapak yang punya anak perempuan yang sudah akil balik keluar rumah harus tutup. Harus tutup. Ingat wahai anak putri, halo. Halo. Jangan sampai ayah ibumu masuk ke dalam neraka gara-gara selai rambutmu dipandang oleh laki-laki yang bukan mahrammu. Masuk. Masuk ya, nanti akan kita bahas. Nek ono anak bocah perawan kok nganti ketok aurate dipandang oleh orang yang bukan berhak untuk memandangnya, maka kelak akan menyeret kedua orang tuamu, terutama ayahmu, masuk ke dalam neraka. Maka dikisahkan ada seorang ayah kelak di akhirat menangis.
Ada seorang ayah menangis, "Nduk, tega tenan kowe, Nduk. Kowe tega tenan nyeret bapakmu ki ning neraka." Wah. Lah mboke malah guyu no. Ki mesti pake karo mboke bar padu iki. Halo. Ada seorang ayah menangis, Bapak Ibu, di dalam neraka sembari lisannya mengucapkan, "Wahai putriku, duh anakku wedok, kowe tega tenan, kau tega wahai putrimu menyeret ayahmu ini ke dalam neraka gara-gara sehelai rambutmu dipandang oleh laki-laki yang bukan mahrammu." Bisa diterima? Mula Bapak Ibu sing wis duweni anak perawan metu saka omah kudu tutup aurat. Ora malah bangga, "Wah anakku numpak motor kwatro anten ndak tok." Wah elok tenan cong tenan. Wong tua trondolo ngono kuwi. Ayo ibu-ibu jujur. Nak jenengan duwe anak ijik sekolah, diapeli cah lanang, anake jenengan dijak metu. Itu apa ora? Oh, itu ya wis. Tante Siti ada tante. Siti mau saya ajak jalan-jalan boleh tante. Nek nganti jenengan ngetuk ya berarti jenengan pun gesek. Apa nang nganti ana wong tuwa oleh ngati-ati aja mulih wengi-wengi malah diulihke sesuk. Meteng anakmu ta. Mangke dibahas karena nanti ada birrul walidain, anak sing soleh-solihah. Nek wektune nyandak. Ya masalahku ya aku manut panitia kok. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Maka jangan kau bangga jika kau punya anak katanya seksi, cantik. Jangan sekedar itu Bapak Ibu. Karena kecantikan bukan dipandang secara fisik. Nanti akan kita bahas. Masuk? Masuk? Niki rembukannya sholat sik. Sing penting ajari anak kita sholat. Teng TPQ mriki, teng pondok mriki. Oke? Siap? Ayo. Nggih. Monggo bapak-bapak terutama seorang ayah tanggung jawab penuh terhadap anak-anaknya. Nggih. Ku anfusakum wa ahlikum, jaganan reksanan bojomu, anakmu, keluargamu saka panase geni neraka. Tanggung jawab seorang ayah, tanggung jawab seorang suami. Mula wong lanang ki tanggung jawabnya apa? Betul? Mula wong wedok-wedok ki aja sok nyepelekke wong lanang. Wong lanang iki tanggung jawabnya apa? Oke, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Tanggung jawab wong lanang ya abot. Ora mur mbok paido wae. Harga diri seorang laki-laki jatuh, tahu gak? Apa salah, apa ora bener. Asem tenan. Memang wong wedok enjelai tenan kadang-kadang. Tapi ketok enjelai tapi yo ngangeni. Jenenge wong wedok ini memang titahe Gusti Allah, makhluke Gusti Allah, masuk golongan ras terkuat. Betul? Mula wong wedok iki makhluk terkuat di jagat raya wong wedok. Siji, wong wedok iki mesti menang, loro mesti bener. Ora ana wong wedok salah iki ra ana. Ra ana. Wong wedok iki mesti bener. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Aja nganti kowe wani karo wong wedok. Turu njaba tak kandhane. Lho contone iki wis ana conto iki. Galingan loro-loro tenan. Sana narep tak tekak le tapi cek ayu kok le. Lebih ya wong wedok jan blas tanpa salah blas iki wong wedok. Mbok wong lanang bener kaya ngapa ya tetap salah. Nek wong wedok salah kaya ngapa ya tetap bener. Wis itulah wong wedok. Aja sok nganti ngeyel kowe. Aku pisane kapok. Yo kon turun njaba niku. Kula niku soalnya kelemane nomor 1 apa nek turu ra gocekan ngono ra iso turu aku. Ya sak kecekele no wong jeneng wong gocekan. Ya sok tungkak, sok kempo, sok pupu pokok waton lembut tak cekel. Kayu-kayu.
Apa enak wong turu kok gocekan kayu kuwi lho. Oh dosa kowe. Halo. Mosok turu gocekan kayu iki. Halo. Masuk nggih. Wis pokoke salat. Nggih. Kula bahasa saya ngeten, Pak. Neng masjid ki pilih diterke napa mangkat dhewe? Sing nomor loro, pilih salat dhewe napa disolatke? Waras kabeh, alhamdulillah. Yang kedua Bapak Ibu, halo. Awang ngombe kok diabani iki ya lagi nang kene iki. Aku ki nek ngombe ora tau diabani lho. Yang kedua, ajari anakmu membaca Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an. Nek nyun ngapunten nak putrane jenengan dilebokke teng TPQ Nurul Hikmah niki kira-kira diajari ngaji mboten? Ya ngaji Quran, ya ngaji kitab. Nggih napa mboten? Ingat Ibu, jangan kau hanya sekedar bangga nek anakmu ki pinter matematika. Kamu jangan hanya sekedar bangga nek pinter bahasa Inggris anakmu, pinter IPA, fisika, tapi nggak bisa baca Quran, gelo neng burine kuwi ora ana tambane. Masuk. Terkadang kita sebagai orang tua bangga nek aku iso nglebokke anakku neng nggon sekolah sing favorit, bayarane larang, bayarane sakmene yuta. Kita bangga dengan anak kita. Urusan les matematika, urusan les IPA, fisika, bahasa Inggris dengan biaya berapapun jenengan tanpa dinyang. Giliran TPA, TPQ kon bayar 5.000 sesase kakean. Masuk. Masuk. Kira-kira cok ben nek nganti jenengan ketekan pati, wong niki wis tuwa-tuwa. Parane nondi? Nek kula lak jek enom nggih. Nek jenengan kula niki nganti ketekan pati. Nek jenengan kula ki nganti wis ketekan pati, apa butuh bondone anak? Apa butuh derajat pangkate anak? Boten. Dungane anak ning wong tuwa lewat apa? Bacaan Quran. Malam jemuah ahli kubur dibuka ke lawang. Nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya anakmu ora gelem ngirimi soalé ra iso maca Quran. Sing ana kubur do tangisan brebes mili. Gelo ning kono le, mbokmu ning kene rekoso. Pakmu ning kene rekoso. Lho malah hahaha piye? Piye ngene iki? Niki kula niki ngapunten Bude. Kula niku jenenge apa, Pak? Mengekspresikan. Oh, nggih tenanan nggih. Sok ben nek nganti awak dikining tekan ngalam kubur nganti nangis, walah le. Walah nduk. Mbokmu pakmu nang kene rekoso. Kirim ana donga wong tuamu ra ketang sak ayat saka Al-Qur'an, ra ketang sak Fatihan muni ya le. Muni ya. Wong kowe ning alam donya gelem mangan bondo bandane wong tuamu. Gelem warisane wong tuamu. Lah kok kowe ra gelem ndongake wong tuamu to lele. Duh Gusti Allah. Iki bancere wis dosa kowe. Oh alah le. Oh alah nduk tega tenan kowe karo mbokmu pakmu. Pakmu nang kene rekoso. Kowe gelem mangan bondo bandane wong tuamu, kowe gelem ngepek warisane wong tuwa. Duh Gusti Allah, menawi panjenengan keparengaken kula saged urip nang donya senajan tomur sedelo, bakal tak tingkesi, bakal tak jaluki meneh bondo bandaku sing wis dipangan anakku nganti aku ketekan pati ora mudeng karo wong. Bisa diterima? Mula monggo Ibu, ayo didik anak kita bisa baca Quran.
Jangan hanya sekedar anakmu pinter matematika. Jangan kau sekedar bangga anakmu pinter fisika, bahasa Inggris, bahasa Mandarin, bahasa Jerman. Ning anakmu gak iso maca Quran. Rugi Bapak Ibu. Yakin. Oh, kol-kolah. Enek wong tua mati diundangke wong pinter-pinter matematika. Enten mboten? Enek wong mati diundangke sapa? Santri. Diwacake Quran, miniran Yasin, zikir, tahlil, soko dikhatamke Quran. Nggih napa mboten? Lah nek anakmu ora iso maca Quran. Nangis kowe. Dong ora? Ayo lebokke nang TV iki. Bayar piro? Heeh. Mriki ngapunten bayar mboten? 20.000. Sesuk ganti 50.000. Anu Mbah Yai ngapunten. Masuknya seminggu 6 hari. 6 ping 4 niku pinten? 24 20 bagian 24 kira-kira sak tekanan nyandak 1000 apa ora kowe? Lah iya nek kowe nang supermarket, kowe nang Indomaret, Alfamaret nitipke motormu, wis sak titipan pirang ewu. Wis anakmu sesuk ijono motor wae lah. Hong nitipke anak karo nitipke motor larang titipan motor lho. Mbok do mikir to ya. Engko nek nganti jenengan duwe anak pinter maca Quran, syukur hafal Quran, siapa yang bangga? Sopo sing bangga? Wong tuane ngangkat derajat martabate wong tua loro, mikul dhuwur mendem jero ngono. TPA kok 20.000, gen diulang dhewe mawon Mbak Yayi. Rumangsane gampang wong mulang TPK iki. Cobanen kowe melu mulang Mbah Yayi iki 3 dina wae insyaallah diarah tinggimu kumat tak kandhane. Lho jenengan kan ngertine lagi ki mau kalau anakku diwisuda. Jenengan lak ngertine dadine. 20.000 dadi kaya ngono apike. 20.000 lho kuwi, 20.000 lho kuwi. Ayo kowe ngopo kowe ayo. Emosi ya aku. Rumangsamu mulang TPK iki gampang po. Jenengan lak ngertine dadine ngene mau. Diwisuda. Ngapalke surat-surat pendek, ngapalke hadis-hadis juz 30. Jenengan lak ngertine dadine. Ayo sapa sakmene sing sanggup mulang anak dhewe ngaji. Ayo coba lak padu wae karo anakmu kowe. Ha iya. Kula mawon sing kelasmu balik kondang tur larange. Kowe dosa kowe le ra sida takjak kowe, ra sida takjak kowe. Ya, ngoten mawon anak kula pesantren ke lho, Bu. Kula pondoke pesantren lho. Lah kok 20.000 ki lho. Kuwi tekan ngendi? Wis do meneng kabeh. 20.000 kuwi nek dibagi 24 lak siji ra nyandak 1000 to niku. Ha iya, apa ya ora mesake gurune to cacah. Anu mawon Yai gen diulang dhewe mawon. Angel-angel wong kene iki. Nggih, ngapunten Mbah Yai, saya ini juga ngajar TP jenengan pirsa piyambak. Saya seperti beliau, ngajar TP iki adalah jatah kula niku ngajar cah TK, jilid 1. Jenengan iso mbayangke lho, ngenalke bocah dari sama sekali enggak tahu huruf hijaiyah. Saka alif tekan ya. Fathah kasroh doma, fathah tanwin kasroh tanwin, doma tanwin nganti soh muni bismillahirrahman. Itu butuh waktu yang sangat luar biasa, Bu. Butuh kesabaran yang sangat luar biasa, Ibu. Kuwi nek gurune ora telaten, Bu. Iso mati nom kabeh. Oke. Ngapunten Mbah Yayi, saya praktekkan. Kula nek ngajar cah kelas TK, kelas 1 niku, ngen kula kelas 1 itu untuk anak-anak TK, jilid 1. Diajari apik-apik, kene jambak-jambakan. Kene tak pisah, kene gelut. Kula niku nek mulang nganti kowe meneng sik. Meneng. Kowe meneng sik. Meneng.
Siji nangis mulih ngandake mboke. Mboke mara ra trima. 20.000 lho kakean cangkem. Ya wong banyu urip kuwi wonge. Wong wedok pokoke, Sen. Teko wonge teko, Sen. Nang pinggir kali wonge. Ora usah dadak noleh ngene wong genah pinggir kali kok dadak noleh ngene iki lho. Ha iki lan ning pinggir kali kabeh to. Masuk. Masuk nggih. Bu. Dudu anake, dudu sapa-sapane. Gelem mulang kanthi sabar jenengan lho garek ngragati. Nggih. Halo. Ngene kok lho Ibu, gen TikTok niki lho Ibu. Ana diajari murid Malikinas makilinas. Malikinas le makilinas. Aku nek ra gurune sabar wis ditekak ngono lho. Dong ora? Enten meleh diajari ulaika lane dawa ula dawa dong ora kuwi nek ra sabar gurune Pak. Ingat Ibu, mencetak anak bisa membaca Quran sangat sulit Bu, tidak segampang yang kau bayangkan. Kau sebagai orang tua ngerti dadine, ngerti anakmu wis diwisuda. Tapi prosesnya sulit Ibu. Mulono monggo Bu. Ayo sesuk aja nganti 20.000. Minimal yo 50. Ngono. Kuat ora? Ayo apa to le, apa to. Wong kene iki utel-utel. Wong disawangi ketok ngene iki aku ketok lho nyawang ngene iki. Apa melambur nek ra ketok. Ketok ngene iki aku ngerti sing utel. Nggih. Ya wong utele ngono kuwi mesti nek nganggo kerudung mesti miring ngono kuwi. Ayo lah rasa dibenake. Oh nggih Bu. Niku lak kangge anak to Bu, nek anake jenengan nganti soleh solihah niku sing untung sinten? Sing untung sinten? Lah iya. Ngapunten Mbah Yayi. Di Solo kami, di Solo Raya itu semua universitas terkenal di Solo itu di setiap tahun, halo. Di setiap tahun itu membuka kuota 30% untuk anak yang hafal Quran. Penghafal Quran itu dapat biaya 100% free, tidak bayar Bu, terutama di jurusan kedokteran. Lah nek jenengan pengen dadi anake dadi dokter sing pinter maca Quran, nek anake gak iso pinter, nyuwun ngapunten ragat sakniki 0,5 miliar ora gelem Pak untuk masuk dokteran swadana Pak. Lah pon jenengan mampu 0,5 miliar. 20.000 kakean cangkem kok 0,5 miliar iki lho. Dong ora? Ayo monggo anak-anake dicetak di TPQ Nurul. Kene wis ayo yakin karo Pak Yai insyaallah dadi. Amin Allahumma. Wong tua garek ngragati, disengkuyung. Muliakan ustad-ustadznya, muliakan guru-gurunya. Mesake, aja mur ditoke wae. Nggih. Ngapunten Mbah Yayi, guru-gurune jenengan anune pinten bisaroe. Mboten sampeke tak tembungke. Nek ra gelem berarti wonge udel-udel iki genah iki. Nggih, pinten Mbah Yayi? Free. 1 jam 5.000 lho, bayangno mulang kaya ngono belinge sak jam. Ora sabar tidak. Kalau saya begini Mbah Yayi. Kalau saya simpel, guru yang sejati, ustadz yang sesungguhnya adalah guru TPQ. Guru sejati, kiai sejati, ustadz sejati, itulah guru ngaji TPQ. Terutama yang jilid 1 sampai jilid 6. Masuk? Betul? Karena mereka yang mengawali mengenalkan anak huruf hija, iya, lambe pertama kali muni bismillahirrahmanirrahim, mereka guru-guru TPQ. Nek guru pondok pesantren, anak mlebu